Semane wali songo nyebarke agama. Agama Islam ingkang mulya gambarane tanah Jawa. Lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa. Supaya urip bisa mulya eling kang maha kuwasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima. Sadat salat zakat poso kaji lamun kuwasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima. Sadat salat zakat poso kaji lamun kuwasa. Semane wali songo nyebarke agama. Agama Islam gambarane tanah Jawa. Lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa. Supaya urip bisa mulya eling kang maha kuwasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima. Sadat salat zakat poso kaji lamun kuwasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima. Sadat salat zakat poso kaji lamun kuwasa. Atur sugeng dumateng kang samya dateng. Amriksani badan kula wujud cemeng. Meleng-meleng ampun ngantos samya cipeng. Mangke mudah pasangan. Atur priksa dumateng para pamirsa. Ageng alit kakung putri sapa muda sedaya. Yen wonten lepat kawula nyuwun kuming pangaksana. Kula niki lare saking sadar budaya. Dereng saged tata lan nuda negara. Sanyata saged dipun lunga sapa ngupados pangupaji. Milanipun sedaya kang samya mriksa. Ampun ngantos sami ala mring kawula. Nadyan kula rupa ala nanging tasih kancanira. Nadyan ala rupa kula abadeni nanging tasih golongane santriwati sayakti. Sawe samiang lambahi kesenian warna-warni. Sampun tetap pada satur kawula. Mugi samya sakejani langgahi
sedaya sinambi mreksa kawula kang rupane boten tata. Nimas kesayangan koyo ngopo rasane ati iki suwe ra krungu tawarnamu ngene rasane wong suci ganti kamu ingin aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis oleh gantine mongko aku bisa sayang tresnaku ora bakal ilang pas langsung tresnaku kaya dene aku kang jaga tresnamu tak pasrahke spring pangeran yen wis dijodoh ora bakal kurang dalan aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis oleh gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang ini aku kang jaga tresnamu tak pasrahke mring pangeran yang pasti jodoh ora bakal kurang dalan pemudi sadar budaya sing rupane ala aja ngala awet tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali untuk memperingati kata hari ini mila kula niki saged ugi mriki sebab ditimbali kalian warga mriki perlu arah-arah kanggone hiburan supaya nebaka sarta bisa aman ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda kajan lupa kewan melu perayaan kanggo memperingati yang kene kataman
Janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rinu cetro-cetro ning atiku sama biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa dek semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo mula aku ra ngira yen sliramu cinta tinggal komo milih karo priya liya janjane iki mau salah
kewajiban umat Islam memperingati waktu ini satu mi'raj Kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa alihi wa sahbihi. Maka mari kita bersama memperingati oleh kaum Islam, pemuda dengan pemudi. Jika tidak hormat akan dapat godok besi, tetapi yang hormat diberi yang suci. Besok yen wis mati jangan memperingati marang mi'raj pira Muhammad Nabi kang suci. Besok yen wis mati dicemplungke ana ing selawase ora mati. Wis to ayo kanca enggal ganti lagu baru, sebab wis mangsane kita barisan kan maju. Mula ingkang ngalon aja ngasida kesusu, muda ora becik serta malah dikeguyu. Kados sampun cekap katur kawula, kula badhe gantos citane urip ning donya. Warunge dibuka, ditoto sendok cangkire, panas kebul-kebul, ambleng tenan wedang rondene. Manis-manis belayane, sambil ngobok wes semane bakule gawe bingung hatiku, liriane doh-doh gawe mriyang awakku. Iki piye, iki piye, iki piye, piye piye piye, seneng ngoplot ro, sing tak pikir kok ora rumangsa. Warung dibuka, ya dikoto sendok cangkire, panas kebul-kebul tenan wedang rondene. Manis-manis belayane, sendeleng ngoplot ro, sing tak pikir kok ora rumangsa. Semane bakule gawe bingung hatiku, liriane doh-doh gawe mriyang awakku. Iki piye, iki piye, piye piye piye, seneng plot ro, sing tak pikir kok ora rumangsa. Semane bakule gawe bingung hatiku, liriane doh-doh gawe mriyang awakku. Iki piye, iki piye, iki piye, sender lan ngoplot ro, sing tak pikir kok ora rumangsa. Ayo prakanca
padha olahraga supaya badane rasa sinambi maca erang-erang kawula ingkang miturut agama. Ayo prasedulur Islam sedaya bebarengan ngurmatana maring mitrate Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Ayo pra kaum muslimin muslimat serta pemuda batayat padha giat anggone menghormat maring mitrate Nabi Muhammad. Lamun wong urip ra gelem menghormat besok yen ono akhirat bakal keparingan siksa lan laknat geni neraka kang kuat. Lamun kang padha gelem menghormati maring mitrate Jeng Nabi besok yen kita tumeka ing pati dijajar sarga kang edi. Lau balina dina idrolil Islam iku dawuhe pangeran agama duwe Gusti Allah Islam iku den lakoni tenan. Mila ayo pro sedulur muslimin tetep ana ing kewajiban ayat kang kasebut ing dalem Al-Qur'an terang dawuhe pangeran. Mila sedulur kang samyong reksa mugi enggalan tindakno agama Islam kang luwih utama iku dadi kewajibannya. Sendrane wong langi ing tlogone remala. Sendrane kumambang ing sendang nunggang rasa ngandering pangkayo lunging rabat rabet batu dewi rasa rasa yang sang jati wasanane rabet pilih banyu saking angin di benteng lumebak ing
sawengine atur aja ring kahanan sandrane wong ing sendeng budaya. Nggih makaten wau Bapak Topeng Ireng saking Sadar Budaya.